rambut saya rambut kumis tuh saya potong bagian potong tukang potong tuh nanti lho tak bantai nih tak tuh potong kenekan hanyan tuh iyalah terus tak siap nomu janji-janji nih harap Rene orang Rene-Rene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur sedulur kabeh aku iki wayahe potong. Ya saiki aku wayahe potong. Konco pusing tekan motong urung rene. Sik ya, ngenteni sik ya. Ya, ngenteni sik. Hei, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iki teko motong apa iki? Wis. Ya jenenge gundul. Ya tetep ya digundul. Sik, tak pasange. Tanah saya ni zaman. Saya tak rambut tak. Saya rasa sampai lagi. Bentuk wapi pas mongkok. Jadi gundul macam ni setepak. Biar kita tahu dua rambut. Kawan sampai lu semua ke. Baik banget. Makanya di gundul je. Kuat ni tak ketok. Tak bawa kawan ni ku. Anu. Bandai. Ini tentang es. Tak bandani itu kunyar lu. Bandani itu kunyar. Tapi kira nanti. Nyalis. Sembilan mungkin. Ya. Ambil kandang. Wah, tiba-tiba Eropa-Eropa. Yes, dintek nih, teh nih. Sebab entek resik, enak. Tapi di sini, Gusti Allah itu adil. Rambut si sirai itu cepet dulu. Nah, rambut itu bunuh tempat nanti ya. Nah, seandainya cepet dulu. Kalau rambut ini, apa ya? Alis misalnya nek kowe nek cepet kowe kok enak. Iya, matane ra ketok. Alis tuwa. Alis tuwa, rambut iso nglembreh. Lucu lah. Kowe rambut sirat tok sing cepet kowe. Rambut ngisor ora tuwa-tuwa, tuwa iso kowe. Alis. Sampun ajeng. Kaya bener ae rambut di mahkota. Semua kira-kira semeter di bawah. Entek lo yo, entek lo yo. Oke. Pindah kadang yang nang Hendro kadang nang ini Wong saya kira lo tukang potong itu enak enak cerita ni barang kadang-kadang ini Hendro tambah enak so micet micet pun tapi atau dia gua lagi ya corona itu sakola kemudiannya ni apa entek gundul pokoknya cuma kita anu ada arek pang ini ya. Kok aku jajan lu cukup wah. Dah, kita bingung sih ya. Terus piye iki? Kok pengarep lu liyane yo pokoke nang sih. Wah, gak tau wae tak tepak lu. Hei. Gur. Si. Ngocok-ngocok. Kok iki jebodong kayak kocok sak ini ora ketok iki. Oh, sik. Beren juga kocok gede. Sak ini kita. Ya. Ketok iki. Waduh. Terus. Nanti wong iku mau. Heh, mulai jare. Walah, janjian mek bojone mau. Kowe ra iso terus ning. Wah, ra iso motong aku. Lah terus piye iki, Mbok? Kanu cak ndase piye, Mbok? Sik. Nanti iku. Terus dadi apa rambut goyang ini? Lucu iki. Alhamdulillah, Lur. Alhamdulillah. Ana wong liwat tak celuk. Tibake iso nerusno. Ditulungi wong liwat to. Awas koncoku sesuk to. Tenono gak ketemu. Ora tanggung jawab. Wong dipotong goyang. Ya Allah, sik tak resikane sik.
Apa iki? Apa iki? Kenyer Betty. Ya Allah. Iki sok makan kek aku. Wah, mau enak iki. Enak iki. Tuh, prah kek. Tuh. Lu kasih sirap sih. Duh lala mau aku sih sirap nih orang aku gak ngonok itu mosok wis tuwek lali ya ngene. Lah pohon. Wis tar ngresiki anu aku. Bersihi iku. Cek. Enak ya wikundul ini. Enak ya wikundul ini. Sik sik dibangane uring-uring. Ya ayo. Wong wedok iki mau melu pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.